Yang ngising ya, Pak. Ayo ngising, ayo ngaku, ayo. Hei. Ngono nek ngising, Pak. Ngono pacar ngising, Pak. Cara ngising dengan baik dan benar ngono, Pak. Nih, Pak. Jengking ini. Jengking jengking. Fa. Ih, main ceret kon tercepet ngono-ngono. Ngising kayak jengking. Ya guys. Ya guys, ngising kayak jengking guys.